Pilih duit timbang kawin balon ini kawin rabi. Kon iso kentu salah ase. Lah iku, kawin opo? Ya digawe sawu jajanku, mosok ora entuk jatah pisan. Jajan opo? Nyipni. Mesti ae kuru. Sampeyan ndek cara muleh. Sampeyan kok tambah seksi ae sih, Dek. Aduh. Tuh sama. Kamu sok bengi golek kremi ae. Wis ta meneng ngosik iki lho deluk iki lho. Kok waras-waras sama. Delokan anakmu nglipet ae. Iya, kremi nang iki. Masalah. Baru kok bahas cacing di mana udah sampai.